Nek disawerkan Mbah Mudin mau ta. Ayo, alah. Niku pemalu kok niku, Mbak. Alah ora oleh astabratai pemalu ora oleh ngisin-ngisini. Ora aja gedhekno kemaluan. Tenan ta? Ngene yo ngene iki lho medeni sekali muni mak celeng. Ayo ngadeg le. Timbang kowe dilokne kemaluan ayo ngadeg. Nah, cuman teh bagus. Lho, jangan meremehkan astabrata. Elok enten sing saged mbeksa. Enten sing saged mbeksa. Enten sing saged pambyawara. Suarane yo apik-apik. Suarane apik kabeh. Elok niki. Wah, nek kadung joget, wah jan kaya wong-wongan sawah. Kok malah lungguh? Apa justru berdiri iki disoteng HP sing srentel kok. Lungguh iki to iki. Sapa asmane? Cemplon. Asline jenengmu cemplon. Karis. Oh, Aris. Karis Daji Laknat niki. Aris. Karis apa Arus? Karis. Ya ini, Mas. Semester berapa? Semester piro? Semester 5. Wah, luar biasa. Kok ora lulus-lulus deh kowe? Lagi awet to. Oh lagi. Kampusmu ngendi Cah Bagus? Teng UT Malang. UT ki apa? UT Malang. Universitas terbuka. Kok iso terbuka iki ning ndi kuwi? Lah kuliahe teng omah. Ora nek gedunge Mas, gak ono gedunge. Oh, alah ya. Iya, iki Mas apa mau? Jenenge Aris. Karis. Karis sih duwe pendono e. Kok amen demoki ngene nyapa to Le? Ya cek genahno tak tekoni. Kok amen demoki ngene iki nyapa? Niku anggere ora didemeki sithik nang ngumbelen. Ayo jajal dibawani sik. Niki bawane napa? Monggo. Jajal. Bukan Mbak Deni. Pamerno Mbak Lucy, awakmu cah tari sing hebat ngono lho. Aja ngisin-ngisini. Pokoke Tari apa lari? Mahasiswane sing mlebu astabrata iki mahasiswa petingan. Pilihan. Nggih, moho. Nah, dibuka Mbak Yeni sik ya. Apa sampean sing buka? Ayo. Dadi wong lanang sing gagah ngene lho. Sing tegas. Wong lanang ki apapun yang terjadi kudu tatak lho. Profesional iki anggapan bojo loro. Lah ora apa-apa. Mas yo bojomu kedaluarsa wae ora apa-apa. Malah wong ndang awet nom. Jiungan lho, Mas. Ya Allah. Malah curhat malahan. Konjuk loro. Tare urung wayahe ora usah bingung. Ora usah bingung. Kayak Mas Akbar iki lho. Akeh sing ngenteni kowe ya akeh. Sing DM aku Mas Cemplon nyuwun nomere ngono kuwi. Arep kon dadi pembantu. Apa? Nomor napa? Nomor HP to. Yo. Ayo, jajal. Iki jengleng iki jengleng. Cekleng. Banyuwangi. Sik mu bawa siji nyegleng iki enek munyuk teko gendang jegleng sini. Ceklengen sik. Kamu tok pembuka tok, pembuka tok. Iya. Iki bawa apa? Mboten jegleng. Oh, niki jogete luar biasa. Wah, jan masyaallah. Iya. Apa boleh tunjukkan kebolehanmu. Kuda-kudane tari ngene iki. Iya. Wah, ngono lho. Domongi yo. Contoh Mas Akbar. Ora usah wedi-wedi. Katokan apa? Lha iki. Oh, katokan. Atomu kayak training mbokmu to lho mbok iki. Wah, jan. Iki penyimpinge dalang Akbar kok katoke Puma iki. Tulisane kok Pinocchio. Oh, sarung. Elok. Santri kok padak nih. Ya salat. Kala-kala. Salat kok ya. Iya. Monggo Mbak Yeni. Ayo. Mampiat manyo. Pamerno Mbak Lucy. Wah, bagi ngono ki ra ngajeni pengendang. Pengendang nek polah nganti totoan nyawa lho. Kowe kok mak tulit ngono ki. Kok kaya wong bar sunat. Lah sampean winginane nggih ngoten kok. Oh ya. Aku sing salah ya. Sing nyontoni. Sing terima aku gak terima ki maju ning jengleng kita Mbak aku Deni. yo mak culit ngono. Majuane gek sing rada mempeng jengleng Mbak Deni iki sing kroso. Suarane. Gendeng balambiangan. Yes! Ayo.
bijike. Nek kaya film horor sing dadi pocongan kae to. Mak telelor. Ndi iki musuhe ndi, Mbak? Jere enek. Musuhe munggah le, ganden. Wah, kowe jere ngefan pol karo Mas Akbar Dre. Wangi kok kene kok galek. Oh niki kenalan jenengan. Masyaallah nggih niki. Sik aja medon iki, Go. Aja medon sik. Kayak kembar ya. Jejer. Ya. Iya. Ayo. Awas salaman. Ya. Ya itu. Nggih, saliman karo nyanyi esem guyumu. Kena. Kowe kembar iki percaya kabeh deleng niru lek mekrok padha. Waduh. Nggih, deleng. Hadap kamera. Aman kowe bodoh. Jejer hadap kamera. Jejer Hadap kamera. Ya ta? Piye kaya layang kumitir layang seta. Ki kumitire ki setane. Iya, ki wayahe sapa? Jajal ki ya. Iya, Jajal ki. Ki sapa asmamu sapa? Nyekel mik to, nyekel mik. Kula Ganden Den. Iya, saka ngendi Ganden? Saking Trenggalek Kota Tempe Kripik menika. Ya, Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah. Nyusulane numpak apa ki mau? Niki wau beto nyuwun sewu roda kalih sepeda motor. Ndereke Mbak Lucy ya. Mboten lha kula pancen wingi tasik ana sing ketilapan kalih kula. Wong wingi nggih kula nyelang mriku gek karep kula badhe kula balekke. Moja, iya. Nah, ngoten. Ning niki wau alhamdulillah Den. Nggih. Kula saged mriki niki wau jane ana gegeran kono ngen wonten Kota Adipura niku lho. Heeh. Niku rame sanget estumi. Nyapa? Aneng kono kan yo wah wong-wong batin ku apa lek enek hiburan apa piye ta? Tibake mengke wah tabrakan gedhen. Wah, mantar Aku ya teko mandek neng kono penasaran. Penasaran Den. Karo cemplon cedak. Aku pilih sing kene ya Den. Ya gak karo cemplon jejer. Sing pundi? Cemplon iki lho. Niki Mas Cemplon. Iya. Ateng mriku wis genah. Terus Kalau dhuwur men ta. iya. Aneng kono kula nggih, kula dulure. Nggih, Langsung neng kono kula medhon jegrek, kula dulure biak kabeh. Blek tibake neng kono mang tabrakan. Wah, jan mengenaskan. Motor karo motor apa mobil aku kok ora roh. Menika asu alih kirik. Lah ya tunggalmu arep cemplon. Oh kali niki. Oh iya. Ning alhamdulillah kula niku ngepen kalih jenengan. Jajal jengklenganmu kaya ngapa ayo. Ayo. Dites to. Nggih. Jogetmu piye aja ngisi-ngisi kowe. Ayo. Arep pamer joget to ya piye. Walah, alah kok diunjuk deh. Ngomong yo unjuk ngono kuwi mau cet ngono. Coba gendaken anu sik dites sik aku ora percaya lek kowe pinter joget. Iya. Ada kendang ngono sik. Tuk. Yo. Apik. Lincah. Ayo plon kaya iki mau. Terane. Cemplon. Kaya Mas Genden. Alah, Gusti Allah. keprek piye. Ayo nih, anu kendang dangdut kita cemplon. Ayo. Kaya cak percel lek joget le. Iya. Kendang dangdut. Rada cepet. Cepet meneh. Cepet meneh. Cepet meneh. Cepet. Ojo ngisi-ngisi Astabrata. Cemplon ojo ngisi-ngisi Astabrata. Ayo. Egol male. Cemplon, ayo nih. Cemplon. Alam saya. Ayo, kaya iki Bang, kaya Genden. Ayo. Iki lho, egole. Nggon iki lho. Sik. Gak ora trimo aku. Sik. Kaya kucing golek mie emboke. Sik le, gak ngono lho le. Bokonge di maju mundur ngono lho le. Sok. Iya. Ndang to diwarani ndang. Ayo pisan gas. Ayo. Den, ayo. Tok. Dangdut. Yo. Nah, diwarani sing kalau sik. Duk. Kok kaya banci joget. Ayo. Plan. Ayo. 1 2 3. Puter. Maju, mundur. Iya. Alah wis ora kuat. Wis muduna wis gak apa-apa wis mesake aku. Aku nyawang ra mentolo. Tapi wis luar biasa. Luar biasa niku hebat. Kemajuan. Role Astabrata kok iya. Nggih Mas Cemplon niku. Rol napa Mas Timi? Rol. Oh wonten ngetene to debus. Iya lho kowe ya iya ngono kok. Nggih. Kok kene. Kula jane kula kalih jenengan pen kalih Den Akbar. Wah, jan. Priyantun kok baguse mboten jamak-jamak nggih niki lho. Oh, boten Saiki wis tamat tenan to. Tapi kula nggih tamat saniki. Ning nyuwun sewu aku ya ora kalah to.
Lho, jenengan mesti lho nek ningali kula. Piye Den kowe? Kalah apane? Lho, tambah resi ta kula? Lho. Resi apane? Lho, kula kan nembe wingi disuwuk ning ngene niki. Diparingi wedak lho. Niki wedakku lek roh rego larang. Apa? Panbo. La tulip. Panbo. Bajiret iki panbo ngene Pak Mudin kuwi. Ha wonten turahan kok. Pawaan dagelan sobek iki. Ayo, terus ki. Duite ilang, iki mah aja ilang neh duitmu ya. Mboten niki. Jajan bakso ra iso mbayar. Loh. Pawaan sobek. Ayo. Dijeglek. Terus. Kenceng sik. Dijeglek. Yo. Nyeram biai. Nusantara. Enak tenan iki. Apa ganden ki enggak ngene iki lho, Le? Ngapa? Biasane iki dhek mumbul ping 10 barang kuat tok. Iki Bahaya. ora ngetokne katiasane. Oh. Pindo. Dak. Pindo. Ji, ro, lu. Apa? Telu wo. Telu, yo, pisan kas. Yo, telu. Ya. Aku samar sirahe cemplon kedugang. Ya, ora, yo, lanjut. Heeh. Yanyu wangai kulon gunung etan sakara lor lan kidul halasangkar kang kaliwiyat blam biangan belam biangan Yo. aja takon susah seneng hati songgong Ya. Yuk. tanah endiah gumel ya teh. Ya. Wedah, nganggo munjuk barang iki ya. Piye rasane jenggleng Mbak Deni piye? Rasane piye? Nyuwun sewu kula jane pilih sing cilik-cilik mi. Nah. Sebab apa? Cilik. Sakmene cilik sampeyan iki. Lah, apeme sing cilik? Angger-angger kok. Paling tidak kaya mbak-mbake kae. Aku lah ini nyuwun sewu Den. Nek maksudipun nyuwun sewu lho mi ya. Lek kaya mami, kaya Mbak sinten iki? Biasa, Mbak Deni. Biasa gedhi niku nyuwun sewu kadang-kadang Den gopok loyo. Padha karo bojomu. Ah bojo kula kan loyo pun kula suwuke. Ala banjur lek sing cilik-cilik ngoten biasane lincah. Ngene-ngene iki. Duh, iya lincah iso lho. Oh, durung ngerti. Rupamu irung nyeprok. Tapi kan setidaknya niku kan nek cara pilihan kula priyantune alit. Nggih, muga-muga entuke sing alit kaya Den Akbar. Lah, lek Den Akbar ki bagus. Lek kaya kowe iki bojomu ayu, pilihanmu ayu, ndang didongakne tanggamu ndang mati. Mergo bojomu arep dilusur.
Kowe iki ambekane keborosen deleng to, Den? Nah. Ambekan lu irunge mbuk krana ambekane pengawasane malah ndang ngentekne hawa malah ndang mati. Ala kok iso malah kula sing mati dhisik ya. Aja ngene mati. Ada Pak Mudin, ada Pak Mudin. Pak Mudin lho, salahe teko kewenges. Ngapunten Pak Mudin. Wah, Jan. Niku aku kajaten apa to, Mi? Sekretaris desa niki. Wes tak sebutnya kabeh. Weh, Bahas. Daerah Loceret nggih. Ya. Alhamdulillah. Ya. Mbak Yu, monggo Mbak Cempluk. Cempluk sapa? Langsung kok. Dengo. Mbak Denko monggo. Den Ya. kondang kowe iki. Terus? Ya. Taman Sari Nusantara. Pelampiangan, pelampiangan, kumalan Taman Sari Nusantara. Pelampiangan, pelampiangan, kumalan Taman Sari Nusantara. Oh. Pelampiangan desa sasenenge jabel ojo takon. Wis pirang-pirang jaman turun temurun wis kalakawan. Ana kepingane sira dikiru yara. Mati gedhe mati seger omya unggul sakarane. Ya. Oke, ya, mangga. Ya.